laptop. Ngapa cangkep laptop? Kat balau karo panci iki. Beh, lara apa iki? Wis pirang dina kowe lara? Ten dina. Patang dina. Rasa apa kowe? Rasa rere anget-anget aku. Meriang. Meriang. Ge iki apa? Ge apa ngenan iki? Masa lo iki apa iki? Beh, kolor nak iki beh gara-gara lara yo iki. Beh, ini panci sekalian yo piring ka wajan kan gede pisan ini ki. Ngisin-ngisin ini pelate. Ki, awak wis mangan apa urung? Wis mangan aku. Masak Allah, gila nih ya Allah, ya Allah. Mangan iso ing piro engke? Teng ping piro, nge? Teng piring aku. Patang piring, masalah teng apa jelundangan iki mau. Nge? Masya Allah, ki lara piye halane ning awakmu? Heh. Heh. Halane ndak penak ngono. Heh, arep penak. Ki jalu apa kamu saiki? Mangan apa ora? Wis mangan aku. Tambahne kan kaya jlodangan. Mangsaku. Ki masya Allah ngene iki wong isine iki lara iki malah penyakitan ya ngene iki lho, tibane nggih penyakit ngene iki. Jajal lak gendi iki meremos e. Pih, rasanya penak lah. Penak. Hilang riang, bra. Hilang aku. Lek ini jalan cepat, eh. Pih. Ini jalan jiwa miskin, tiba no. Radwi apa-apa. Coba mana? Penak. Jajan ngadet, bisa, bra. Wah, bajingan ya.